Ayo dik, ayo yo.
Alhamdulillah. Ada kenangan apa dengan lagu ini Mbakku? Kenangan almarhum suami saya, ngefans lagunya di Mas Tejo Gubuk Asmoro. Masya Allah. Oh, suami sudah meninggal J. Udah lama? 5 tahun. Berarti Mbakku rondo? Kan jarinya sayang rondo kira apa? Masya Allah. Dereng duwe konco mulai? Sampun. Anak wedok. Sing garwa dereng? Kuat apa? Oke Mbakku, bismillah. Kita doakan almarhum Kang Mas tenang, damai di sisi Allah, nggih. Di surganya Allah. Kirimkan doa setiap saat. Amin nggih. Ya. Amin ya Allah. Doa. Dek Tejo. Pokoknya ngotin nuwun ya Bu. Ini keluarga besar saking Pak Nana. Ya. Masak lagu Banyuwangi. Oh. Mau lagu ini sih gambang apa tadi Pak? Gambang Kiwo. Diganti Gerajakan Banyuwangi. Siap, oke. Matur sembah nuwun Pak Nana, sehat-sehat pokoknya. Insya Allah nanti ketemu tanggal 21 insya Allah. Amin. Kulo selo Pak. Orang nganggur deh. Catetan sajroning ati.
Tejo, habis ini kita ke Banyuwangi dulu. Oke. Lagunya Gerajakan Banyuwangi. Yuk, Bapak Selamat mungkin datang, punya Om. lagu Bapak. Makasih, Halo. Om. Sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki Om. Amin. Makasih Om Bos, monggo-monggo. Om mau nitip tas enggak Om? Matur nuwun, Mbakku berkah rezeki ya. Amin. Jaga diri baik-baik ya. Berpelukan. Oke, Rasuti. Adik. Sejak kapan kamu anti? Sejak hari ini. Catatan saat jroning ati Datang luntur. ora luntur Mbak Wanti saya merati aku kowe dadi karepmu mergo lereng nek asih Mbakku Mbak Marwanti matur nuwun sanget. Warsito saking Wali Kugun.
Tejo. Ngawi ora model HE Pak nggih. Nggih, Dek Pak. Tejo. Nggih, Pak Nok. Ini dari Mas Gondrong. Oke. Mandore Pak Haji Sahuri. Siap. Lagunya anu Dukun Sakti. Oke. Jimat Sakti. Jimat Sakti. Ya. Jimat Sakti. Yang penting- Iki Sampun cek nyuwun Pak Nok. sewu. Gereh-gereh gara purung wi gereh-gereh. Mbah, engko tak takonane. Engko paling maghrib sik latihan. Engko subuh wis iso biasane. Gereh kok gede-gede ngene Pak Nok. Heh? Gereh kok gede-gede. Kandhani kok gereh-gereh iki. Ke anu ke. Aku gali gandok kayak lho, gali gandok. Oke, saya request Dukun Sakti nanti diputar. Nggih. Nggih, latihannya pas maghrib, nyanyake pas subuh. Yuk. Dek Tejo. Nggih, Pak Nok. Tak kenal ke anu gali gandok. Kowe kok jane kok kenalmu akeh banget to. Kuwi lho ngak mburi damen iki nek gali Oh, gandok iya. iki. Hah? Masa jane gali gandok. Oke. Kayak iya lho. Ayah Damen, baik-baik di situ sayang. Pak Nok udah belum? Udah belum? Jane menapa Ngantuk. Iya sayang. Nalika ing wayah sore kawan-kawan mong katon eseme among tansah ngawe awe agledro mong katoni wae seliramu Ora ana dawa ayu tega ninggal lunga mbok eling biyen prasetyo sinet senot ilining kali oyo saben aku nunggu mau ngarep tekamu kumriji ing banyu kali anambai gagasing ati gorengan diwola walendo Bapak kula, Bapak Joko pun pidhangetaken tembangipun. Omku Om Deddy Dores, sabar dulu lagunya nanti. Habis Cipta ini- Rawa, Perahu Layar gaskan. Iya. Neng pinggiring kali oyo aduh wong ayu awakku ndedonga muga-muga enggal bali antene
mungatan sangawe awe mungatoni wae siramu wis ora ono doang ayu teko ninggal lunga mbok eling mbiyen prasetyo senang Ayo yo saben saben aku nunggu mengarep tekamu ku bericik ing banyu kali anam bayi kegesek hati ibundanya Pak Haji Sahuri Iya betul asmanipun Ibu Karni Ibu Karni bisi-bisi sama saya Om Tejo mbak aku direwangi nembungke nang anakku lanang Sahuri sesuk mentaske kowe nang Batu yo nggih aku yo amin berkah Pak Haji rezekinya nyenengke wong tua tu surga kita Pak Pak Sahuri amin Insya Allah tanggal 11 Dik Stasiun Tugu Nggih, Pak Joko Pak ini penggemar Joko. berat ini lagu-lagu saya Nggih, nuwun Pak Joko Stasiun Tugu Ikut ya, Dik. Ikut ya, Dik. Neng pinggiring kali oyo Bos Yudi. aduh wong awakku Dadongo Muga-muga engkang bali neng pinggiring kali Dek Tejo sebelum stasiun Tugu kita kasih cucak rowo dulu sama perahu layar sama ya. perahu layar.